Jadi hubungannya Allah mbek manusa cek penake. Ora ngongkon ibadah nemen-nemen cukup ngakoni sing fardhu tok. Ora usah qobliyah ba'di arai kowe ora usah qobliyah ba'di, ora usah tahajud. Timbang tahajud menuntut pangerane. Timbang kita tahajud nuntut pangerane ora usah tahajud sing ngandel. Salat sih go sarana demo. Salat ku zillatul ubudiyah nek iswani salat ngetokno sungkemmu ning pangeran. Ora tambah salat tambah penjalukane akeh. Oh, bocah kok. Salat iku dillah iku ngino ning pangeran sungkem ngitung kok malah hitung-hitungan. Gusti kula mun tahajud lho kedah mustajab. Oh, tak elek. Kok malah ngitung. Mulane kita tahajud 15 tahun mbek aku ra ndonga cek mandi kula ra ndonga. Kok pangeran pirsa iku opo tahajud ngene. Mergawe kok mergawe. Proposal. Mareni utek-utek niku mareni nek wani tahajud ya wani sungkem. Iki sing problem bagi kita semua. Allah iku kadang kepengin ngetokno aku iku ora ngancam tok. Ancamanku iku iso nyata. Mulane ning era modern pun tetap pernah ada meskipun di titik ujung dunia atau 1-2 kali peristiwa tetap tahu ana likuifaksi. Guling-gilingan nak ngono iku mungkin. Meskipun kita sebagai orang modern tidak harus menvonis itu adab, sama lagi tidak harus menvonis itu adab. Tak balenin ya. Kita tidak harus menvonis itu adab. Tapi di era modern pun kita bisa menyaksikan ada apa? Likuifaksi. Bumi ujuk-ujuk lumer kayak adonan roti terus wong kecemplung. Podo ketika Allah ngendikan orang yang di darat, zaman Nabi Nuh tuh orang yang di darat tuh diancam tenggelam. Zaman itu udah guyu mas, orang di darat kok tenggelam. Zaman itu. Tapi di era modern ketika ana tsunami, wong sing iso mentertawakan iku sapa? Wong ning darat kok tenggelam mesti urusan wong ning darat kok tenggelam. Nah, hal-hal seperti itu mbuh pira kadare, tetap Allah melakukan itu. Guling-gilingan aku ora ngertak tok, iku iso hak kan. Iku paling medeni hubungane manusa mbek pangeran. Mau Allah mau pesen amintum sementara ora ngrasa aman. Kowe njaluk pertolongan aku to. Dene kok mati ya matilah tapi ambek aku. Ora terus pahpo kok nguasai bumi, ora pahpo kok nguasai laut. Ya ngono tok pesene pangeran ngono tok sederhana kan? Nggih. Lan kula seneng, paling seneng ibadah nggih ngaji mulang. Mergo ngertekno dijayane Allah ning kowe. Nek ora di ngertekno ngene ya men kampanye. Maksudnya ku eling lho, yo nak kowe iso muji makhluk, kudune luwih iso muji pangeran. Muji makhluk wis seakan-akan dadi tautane negara kok muji pangeran ra iso iku. Mulane kula nak maknane iku dhisik kiye kuno mau nyontokno misale kan sikokil ardi apa binabatil khab, misale ana biji mbok kaya apa lemahe biji iku tapi iso nyibak napa? Pecah. Iso mecah napa? Tanah. Tapi saiki sause wong roh pecahan-pecahan bumi wa fil ardi qita'um mutajawira. Ternyata desain bumi desain patahan-patahan. Yang jenenge patahan kaya puzzle terus obah horeg. Nang kowe pas pinggire kok. Pas pidato wis ana. Drengki mulai. Lah iya, lah kadang-kadang Allah nganggo otoritasé sakwise janjiku nyata kaifa napa nadhir. Terus Allah ngetokno nek iku annahu haqqu. Mulane kudu muni amanna billah napa? Amanna billah. Gusti kula pun percaya, ampun buktekno malih Gusti pun percaya. Di antine Allah utawa ora senenge Allah ning wong-wong dolim ya ketok nyata ketika nyata-nyata mereka mendapat azab. Dan nyatane ora iso nolak, napa nyatane ora iso nolak. Nah, itu sudah itu masalah adab selesai. Sekarang Allah nggih contoh-contoh keseharian kita di sekeliling kita. Saiki manuk jelas ra akal. Dia juga enggak tahu sistem yang ia perbuat. Tapi ngerti-ngerti ya iso terbang. Iku mesti sing nentokno kekuasaane Allah. Ma yumsikuhunna illar rahman. Ya padha hakikate ke manggon bumi normale ora iso manggon mutere bumi koyo ngene kok mbok enggoni malah mbok tinggal pidato mbok tinggal melepok mbok tinggal kelon kok wong bumi mutere kowe nek delok ning gone galaksi ku normale wong ora iso ayem bumi gekeren muter kok didi wes ribet ngono mbok tinggal kelon cara mbok tinggal maklaran normale iki wis bar donyamu iku wis bar. Lah padha mek manuk. Bedane apa kek mek manuk? Padha-padha urip ning gone barang sing rentan apa? Sing rentan. Mereka bisa kasyifatu durri.
Pokok intine ngaji iku ndadekno kowe iku yakin hakul yakin aktor namung Allah Subhanahu wa taala. Liyane ora iso mumsikatu rahmati, ya ora iso napa kasyifatu durri. Lan itu ngaji Quran koyo aku to, jamin semaan lho. Maksudku ku ya semaan ora apa-apa tapi aja proposal to. Yes, misalnya ra iso persis yo mirip-mirip. Ya misalnya ilmuku songo ya 8,5 atau 8 seprapat. Ben nak maca Quran ora dong lho apa? Dong. Ya dadi nak ning bab niki kula setuju Imam Suyuti. Memang cara kula setuju Imam Suyuti memang sing dimaksud itu Allah mengingatkan kekuatan sing mbok bangga-banggakan, sing mbok andal-andal. Apa sih artinya ketika ngadepi Allah Subhanahu wa taala? Begitu juga sumber rezeki sing mbok andalno kabeh gak iso ngadepi Allah. Lah contoh gampang ini misalnya duitmu akeh, kamu matur nuwun mbek sing ngekeki. Allah nak kepengin mumsikatu rahmati gampang kayak digawe setruk wis ra iso. Nggih. Babon ra penting, pakan ra penting, kowe kayak setruk selesai. Duit tetap mengalir ning kowe tapi kayak diparingi apa? Setruk. Terus itu darah tinggi, utober sampai apa? Entengnya nak Allah ngelola itu enteng ya, nak ngomong sing. Kalau Allah ngimsak hujan, kalau ngimsak hujan kan semuanya terus tidak ada tanaman kan? Lah saiki ana udan lah terus kowe setruk kan selesai. Mulane jogeman ngadepi pangeran jogeman pun, supaya pangeran sing taslim, sing taslim, sing nyerah. Sadok mongan-mangan tapi yakin aku kok pangeran wis matur nuwun Gusti. Susah ya apa sih? Bismillah. Mongan-mangan wis. Berarti Bang wiridan kemen demo pangeran. Tahajud arang-arange dongane pating krentel. Ketara Mas, tahajud wong ikhlas ora ketara. Langit itu burem malah. Aku cara kok dadi malaikat itu paling tukang nertibno wong ngono. Gayane sujud mesti teke brontak. Wes. Cara kitab Ithaf gak ana sujudul qalbi apa. Sing ana fisike tok sing sujud. Atine ku gak sujud. Parahe lho. Mestine wani sujud ya muji pangeran subhan rabbiyal a'la. Hanya engkau yang besar Gusti. Kula terserah jenengan sembadani mboten terserah Gusti. Tetep donya wae jenengan pun. Dadi kira usah ndonga Gusti paringi bojo sing shalihah hafidhah neriman ngene-ngene. Pangeran sih jape sing ngene iku aja sampe entuk kowe. Tahajud arang-arange jalukane kok ndi-ndi. Betul. Pangeran itu al-ma'bud, status yang pertama dikenal lo pangeran al-ma'bud sing disembah. Ora sing digo jaluk-jalukan iku sok mben. Sing nomor 1 iku al-ma'bud sing disembah. Nyifati pangeran pertama al-mas'ul iku ajaran opo iku? Sesuai Quran wa ma khalaqtul jinna insa illa liyas'aluni. Ngaji ora khatam kecangkeman. Hubungan pertama aku nyembah dol-dol. Sing wajib. Kandanane angel. Kowe tetep tahajud ra apa-apa tapi nyembah, hubungane ku nyembah. Ya maksudnya tahajud ya tahajud tapi hubungane ku nyembah. Ora kok ape njaluk nganggo sarana tahajud. Nggih. Mulane ning bab iki wong tarekah bener, ning bab iki lho ora bab halal haram. Ning bab iki wong tarekah bener. Sementing maklumatno wiridan. Ya tapi kudu ono kiai kaya aku sing nerangno sithik-sithik maknane lah ya terus war-war terus bariku ijazah kabul kajate. Lah itu sing mare aku protes kan terakhir ijazah terus kabul. Nah aku biasa ngomong mek mursid ra kabul lah ngono. Gus aja ngono lah piye wong pangeran iso hubunganmu mbek pangeran iso ngono lho maksutem iku piye? Nganggo kabul. Tapi kok kowe lho sing ngomong aku wae kowe kualat. Lha nek kula mboten kualat ora krana napa-napa, pancen iki kan konstitusi ilmu, aturan ilmu. Nek wani nyembah pangeran ya mukhlisina lahuddin. Wis wani nyembah ya sing ikhlas. Sekono. Ya muji pangeran adalu ya wali ya hamid, wis muji-muji. Wis biasa. Ora karena engkau ala kulli syai'in qadir, berikan saya. Karena engkau al-mujib, tolong saya. Kabulkan kata saya. Berarti kenyifati Allah bergantung kuwe. Allah itu abadi, orang ana makhluk kaya kuwe, Allah ya tetap Allah. Kuwe entuk ora berber.
Malah diperintah. Kayak Nabi lho nak ngelem pangeran ra iso leren. La uksi sanaan alika anta kama asneta ala nafsi. Dadi la nuksi sanaan. Dadi Nabi nek muji pangeran nglereni ra iso. Mulane ketika bentuk kalimatul hamdi sudah ada itu Nabi itu masih merasa itu tidak cukup. Nabi sudah muji pangeran dengan segala pujian itu merasa tidak cukup. Akhirnya terakhir muni la nuksi sanaan alika anta kama asneta ala nafsi. Mumpun Gusti muji kula pokoke koyo jenengan mergo ora iso. Lah itu terus ditiru kiai-kiai. Aku ibadah kok ibadah si Abdul Qadir Jailani. Mergo kowe rumangsa gak duwe carane ibadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dados kita tahu normalnya bumi itu nggak bisa dihuni karena ngisore magma, ngisore banyu. Normalnya itu kan kena, justru normalnya bumi ora kena digoni. Misalnya ngisore minyak, ya mestinya itu jugruk. Misalnya ngisore magma, normalnya itu ya mati kobong. Pokoknya normalnya ora kena digoni. Lah ngerti kue ku nganggur, Allah digayakno bumi. Nah, itu jenis ja'ala lakum demi kue ku Allah gawe bumi kena diliwati. Nah, demi kue sing ra jelas iku bumi ku kena dinggoni. Terus Allah ngutus wong jenenge wong hobine mangan ya wakulu rezeki mangan-mangan kono. Mulane NU terus mau mangan iku mergo. Iku ya ana dalile napa? Dalil wakulu rezeki. Dadi pokoke mulane nak ngaji kowe nak mangane di dalil mangane. Tapi aja wae wong. Ya aja ngedol agama. Aja aku mau ditukar pilihan iku piye. Ora oleh mangan ngene kok ora oleh. Ada eling-eling normale bumi iku normale malah ra kena dinggoni dengan perut yang ada minyak ada ini itu ono banyu mesti ono banyu normale kan jugruk. Makanya asumsinya bumi itu justru enggak layak napa huni. Nah, tapi nyatane kena bogoni sing syukur Allah ngono ora dielingno ya ora eling. Dhuwit wae. Mestine iso manggon bumi kira kena likuifaksi ora ambles wis apik. Kira kaya koron karuan seneng dunya di donya lah kowe. Iku luwe elek timbang koron. Koron seneng donya donyane dhewe lah kowe. Donyane wong kok senengi. Padha-padha kiai sing tontok akeh entuk sithik ke gremeng. Nah, iku luwe elek timbang koron, koron iku cek donyane dhewe. Awakmu. Ning bab iku apik koron, tapi ning bab iman apik kuwe. Mergo koron ora tau ngaji jalalen. Oh, koron cara ngaji jalalen tak syafaati yakin. Cara ngaji apa? Jalalen. Pangeran yo lucu iki tak dudul senine pangeran. Pangeran yo unik panjenengan. Pangeran itu pancen enak muamalah mbek timbang mbek kowe iku ruwet. Mbek kiyaine beda pilihan ngono wis gremeng. Semenah muni samina wa ta'na ngono. Gremeng ya mergo duwe job dhewe. Ikan rai-rai job le. Rai pilihan. Ya Allah. Eleng pangeran yo maksudnya. Nabi Musa ku yo unik, pangeran ku cek apiane. Pangeran dadi pangeran ya apian, nabi dadi nabi yo rewel. Nabi kudu rewel, tapi rewele nabi ku manja jenenge. Nak kowe rewel tenan, kok. Di pangeran iku duwe nabi. Terkenal itu gelare kalimuah ya. Kalimuah tukang ngomongi pangeran. Apa itu ngomongno pangeran Nabi Musa ruwet pancen Nabi Musa. Ya, wae itu omongno. Terus apa ya diompor pangeran? Cara iki kok Nabi Musa ajak sugeng ya takok milih sinten Gusti. Apa yang ditakokno pangeran jenenge Nabi Musa? Lah nek kowe ora, pangeran mbok langkai. Kowe kejem. Lah kok ndekne di Musa koron donya kalah, pengaruh kalah apa wae? Terus jalan pangeran ngeten Gusti, kula nyuwun sekian menit bumi itu dalam kendali saya. Bumi itu dalam kendali saya. Mau jalan pirang menit? Mboten jam menit. Ya sam saya tak kaya dinggo nglawan koron. Ikhsifihi. Jadi bumi kan domire muannas ikhsifihi. Jadi koron itu telan. Lah koron kan gak tau ngaji jalalan atau ngaji tauhid. Nggih. Kan cek misanan bumi doan mbek Musa, cek kerabat cek dulur. Ora roh KTP ini pokoknya cek kerabat.
Bisa kerabat. Soalnya ngaji tabarok ngaji seneng. Kemana tabarok aku mau seneng, mau berkah. Raimu ora berkala sing berkah pangeran. Soalnya, lha kula ncetak citane. Kula niku ngaji paling seneng surat tabarok. Ya yes, mau karena gue sanggung gertak sama mungkar nakir. Mayan apa? Mayan. Wah, nek digertak mungkar nakir tak kon ngapal tabarok ya. Tak semak semak tak semak dia ada tabarok ini sedok amma ya tasaan aku loh nak rawani ya kita ajuti orang itu masih barang ikhsifi aja terus mulai bumi ku mulai nelan bareng sedok dengkul itu koron itu kan rata ngaji tauhid ya Musa aghisni Musa aku tulung aku kerabatmu muni aghisni tetep aja ditelan ya Musa akhirnya Musa jenenge manusa cuek ae tetep meneng ae Musa terus lho lha jawabane aku didonga lho pasti tapi ora ini tapi ya donga asline mandi tetep dia ditelan wes bareng kami ablus iku pangeran iki akhirnya ablus tenan si koron iki Fakhosafna bi wa biadarilah. Lha iku apa cek kok bring ngendikane. Mencen korone bento aja. Jaluk tulung gak ambek kowe. Ma afadza qalbak, ma akhladuka. Sa, atimu cek atos e. Musa iku digosok pengen. Ma akhladuka wa cek sa. Wong kok atine atose. Ngono jaluk tulung kok ora ditulung. Lha iku pengiran sing ngendikan jelas kula valid to delok di berbagai tafsir. Kowe ora iso bantah ngene bab iki ora iso. Dan bab yang lain. Kadang kalah pinter, kalah adoh. Kalah biasa ora apa-apa kalah adoh. Romeo maklaran iki. Nah, apa cek semat ngendikan? Lau iya ya istaghatsa la aghastu. Lau iya ya istaghatsa la aghastu. Itu di semua tafsir. Ya tafsir gede nih, tafsir merawana. Lau iya ya istaghatsa la aghastu. Umpama ndekne njaluk tulung aku ora kowe sa tak tulungi. Kowe kebangetan. Koron iki. Koron. Iku mau mojok tolong Allah tetap ditulungi. Nabi Musa kalimu wah tapi jenenge nabi manusa mau mangkel yo mangkel tenan. Lah nek jogeman nglawan kiai-kiai iku manusa mau mangkel kowe mangkel tenan lho. Kuwi Musa. Beda pilihan mangkel-mangkel tenan bol. Cuma kowe duwe kiai sing jenis iso ngremot bumi ta ora? Gak iso ngremot ora pati ngefek. Gak bumi tapi bledek ya meteni padha. Kayak Ki Ageng apa? Selo. Dene njaluke keramat ngendhalek napa? Nyekel bledek. Iya ya. Wah nyoro ya. Ya tapi iki mau cerita ben kowe ngerti. Dadi bumi iku normale pancen iso khosfu mergo ya normal jae jajal ya. Lemah iku kena banyu ya mari jugruk. Nggih. Kena minyak ya mari jugruk, kena geni ya pokoke lemah itu kan rentan. Lah padahal ngisore bumi iki magma banyu macam. Normale iku ora kena mugo pahpoh ngene iki. Tapi bumi tunduk mbek pangeran didhawuhi bumi kowe sing familiar mbek manusa iku buta ngopi, buta apel, buta macam-macam, buta golek-golek lah Bang. Nah, karena kebutuhane iso golek-golek famsu fi mana guys kono nang keluyuran-keluyuran sementing rane omah tukaran mbek bojo mlayu-mlayu kono sak karep-karepmu. Nek ana pakanan ning ngaji wa kulo berizki sepangani kono sementing aja piringe pokoke diomong. Jadi hubungane Allah mbek manusa cek penake. Orang ngongkon ibadah nemen-nemen cukup ngakoni sing fardhu tok. Rasa qobliyah ba'di arai kowe rasa qobliyah ba'di, rasa tahajud. Timbang tahajud menuntut pangerane. Timbang tahajud nuntut pangerane rasa tahajud sing ngandel. Salat sih go sarana demo. Salat ku zillatul ubudiyah nek iswani salat ngetokno sungkemmu ning pangeran. Ora tambah salat tambah penjalukane akeh. Oh, bocah kok. Salat iku zillah iku ngino ning pangeran sungkem ngitung kok malah hitung-hitungan. Gusti kula mun tahajud lho kedah mustajab. Oh tak elek. Kok malah ngitung. Mulane kita tahajud 15 tahun mbek aku ra ndonga cek mandi kula ra ndonga.
Kok pengen pirsa iku apa ta jude ngene iki. Mergawe ku hak mergawe. Proposal. Mareni utek-utek niku mareni. Nek wani tahajud ya wani sungkem. Gusti al amru biadik kabeh niku jenengan Gusti. Kula sagete namung sujud, sungkem teng jenengan. Ya wis ngono tok, ora kok tajude ora rakaat donyane rong kuras. Termasuk donga sing mokal njaluk bojo papat rukun kabeh. Malaikat sing ngelola kan bingung rukono wong papat itu kan. Piye carane kan? Rojo sugih ra mergawe ngono angel karo malaikat. Nah, pangeran tenang ae. Wong pangeran ra butuh kowe jare pangeran gak mbarno. Ben geger. Nah, tapi namanya jenengan Gusti nak ra jenengan badani lha aku kon yo ora penting wong. Toate wong ora penting apa? Si bapak kan rukun. Dungane terus aneh-aneh apa? Nggih. Mutu aneh-aneh. Ya eling-eling. Dadi kaya apa apik. Kowe gak tau maca Quran kaya aku. Dadi pangeran hubungane mbek manusa cek apik. Gawe bumi iku perintah ora terus kon ngaji jalan, Jong bumi tak gawe Jong ya kluyuran ya ora apa-apa. Mangan ya ora. Ora kok kowe tak gekno bumi Jong, ngaji jalan lek sing sregep iku ya ora. Muga ora rasane dadi aku. Kulo nak maca Quran ora guys, apian. Bumi digawe muga kon mangan ngono. Wah kulo mirip mangan ya mangan Jong bisa mangan wis. Kon mlaku-mlaku isamu mlaku-mlaku. Jalur Oreo. Koyo apa apike pangeran? Dene ki maca Quran niku ora paham jan atimu atos. Nganti Quran nempel ora iso. Utek nang proposal ya utek. Wis ruwet. Kula ngerti lah misalnya sak meniki ana sing wali anyar tetep ngerti kula. Ono daftare kan ono lise. Nah ya alamatil jelas iki. Cara Nabi Khidir roh kowe wis ampun. Melayu ngono malah. Mergo abu korun. Paling takok iku apane korun abune. Abune kok dhuwit tok apane korun. Aduh kok. Dadi bumi iku normale ra kena dinggoni. Iso dinggoni mergo perintahe Allah. Jadi normale emang enggak bisa. Wong sistem bumi kayak gitu kan nak ndelok magma kayak opo. Pokoke sistem bumi betul. Nah misalnya banyu mari jugruk to padha. Wong isore bumi banyu minyak normale iku jugruk. Ya nak cara teori bumi sing mubeng malah surup sesere ra karuan. Nah misalnya kejeblok tepas neraka. Gak balik lho. Iya, nak pas ceblok diamuk bocor, diarep-arep balik. Lah nak pas diarep-arep bisa iso balik. Soale sing syukur wae pangeran. Ya dadi penak lah hubungan mbek pangeran. Bar Jumatan nggih ngoten. Faida qudiyati salat fantasiru fil ardi wabtahu min fadlillah. Jongke nak bar Jumatan wis kono, mergawe kono sing golek dhuwit wong jan rom iku dhuwit. Pangeran uga gampang. Ambil maklaran. Wis maklaran sithik-sithik ora apa-apa. Terus pokoknya enak hubungan dengan pangeran enak. Terus pol enak. Saiki lagi iki cerita sing Allah ngelingno. Nek kepenak wong kan lali. Lali maknane ngrasa aman, ngrasa baik-baik saja. Kamu kira bumi yang kamu tempati itu baik-baik saja. Lah iku wis nak kesuwen ngono terus dielingno aamintum man fis sama. Iya mulai jurus sorong Jawa iku wis jurus. Aamintum menata ngrasa aman sira kabeh. Ngerasa aman ke ngerasa terbebas man sangka wong fis sama kang kekuasaane ning langit sultanuhu tegese kekuasaane man wa kudratu lan ya kerajaan atau kekuasaan sami ayak sifa yen to nenggelamno sapa man badalun min man bikum ing sira kabeh nenggelamno alardo ing bumi karena tadi justru sistem bumi itu normale iku iso khosfu napa normale iku khosfu makanya Allah itu kowe kok ngerasa aman ning bumi ku ya wong desain bumi desain sing mudah apa likuifaksi mudah napa khosfu mudah tamur kowe ngerasa aman kok ning donya liha-lihe pahpoh didang diding sing ora padha pilihanmu mbok kafir iku maksudem iku piye wong wajib no melok tarekah kowe maksudem piye dalaning Allah iku akeh kok mbok pek kowe iku piye. Ayo melane pangeran malah takok aamintum manfis sama ayaksifa bikumul arda karena desainnya bumi itu normalnya malah khosfu normalnya itu tamur. Kula nanti jagungan mbek tiyang pakar gempa
Ya singkat cerita dia tanya, Gus bukti kalau bumi mudah gempa itu apa? Tak wacana ayat wal ardi dzatis sot'i. Dulu mufasir dulu, muni wal ardi dzatis sot'i itu misalnya bin shiqaqil ardi lil hab. Bahwa bumi itu pecah ketika ono biji. Dulu kiai kuno ning kitab-kitab itu wal ardi lan bumi dzatis sot'i kang padahal dzatun itu karakter. Jadi karakter bumi pancen pecah, ya normalnya pancen pecah. Lah cuma lama dulu nafsir dadi soti kayak apa lembeknya bibit, misalnya bibit kacang kan lembek banget, tapi iso mecah bumi. Gedang kayak apa kira dhewe gedang kayak apa pohonnya lembek itu, tapi beton. Omah ning pinggire apa gedangnya iso pecah. Karena desainnya bumi itu dadi soti. Ya lama dulu hanya nyontohkan biji. Tapi sebetulnya lebih dari itu memang desainnya bumi itu dzatun itu maknanya apa? Desain. Kayak wong wedok gelare dzatil hayah. Sing banyak tingkah. Wong lanang gampang katut wis pokoke iku kan wis padha desaine apa? Sing wong lanangi zina, sing wong wedoke dzatil hayah. Lah dhisik ya wong waras dhisik iku digodhong wedok ngenteni dzati jamalen. Aku ora mau gambar sithik ngono wis masuk. Dadi kenemenen apa? Nah, Allah istilahna bumi wal ardi dzatis sot. Sodae maknane pecah. Mulane Allah ngancame kowe kok ngrasa aman ning bumi, jong wong bumi iku rawane khosfu, rawane iku likuifaksi fa idza hiya tamur. Lah tamur iku ngene, bumi iku gerak, terus kowe sangka ning dhuwur dadi ning ngisor mirip likuifaksi. Mulane dawuh Imam Jalalain watar tafi'u fauqakum, dadi bumi iku gerak terus kowe ceblok, terus saiki bumi gentenan ning dhuwurmu. Mergo keselan kok ngisor mbok ida terus kira tau eling pangeran saiki gentenan cong kowe seneng ngisor. Lah kowe yo tolong Nabi Musa mbarno. Nah kene iku ora koron, mulane njaluk tulung mbek pangeran. Faidan moko nalikane ngono hiyate arat iku tamuru iku gerak apa arat. Maknane tamur iku ya mirip likuifaksi tataharraku tegese gerak apa arat bikum klan sira kabeh wa tartafi'u lan munggahi apa arat faqakum ing sak dhuwure sira kabeh. Sing kowe ning dhuwur saiki dadi ning ngisor. Yes ya akeh matine. Apa milih ra mati? Lara kabeh. Udah mati gini. Milih mati ta urip? Sok bener mati aja saiki ngrameni wong wis. Pas bojomu bosen, anak putumu wis bosen, nah mati. Mati ya. Penak iku. Nggih. Itu penting itu. Bareng korangan wis lara nemen nang krungu bojone ngomong wis Pak, nang ngene tak ikhlas. Terus krungu putumu jagongan. Mbah kok ora mati-mati. Aja geman urip nganti ngene iku aja geman. Aja sampai mumpung durung. Pokoke ora nganti ngono wis do mati lah, tapi iya aja sampai krungu diskusi iku. Sadurunge mati doa. Lho cara krungu ngono atuk urip neh ya. Nggih. Isen Mas. Nggih. Kok ada mati-mati banget. Oh, masih kelewatan. Bareng putu wis kumpul, Mbah matine kok angel ora mati. Nang kowe cek krungu kok. Tantani warisane kok. Ya Allah, ya Allah. Sepanjang paling enak urusan mbek pangeran. Nah, mbek anak putu tetep wis mbek pangeran. Pangeran wis penak era karo iki bumi ngono ya pengumumane cong mangan yo oleh kono mangan manu. Pengumumane ora kok kon ngaji jalalen kon mah kan. Nggih, kon gitu. Lane kiai alim-alim iku sak rohku wis mulai Mbah Mun bapak keluarga. Acara ngaji apa tetep ono mangan. Guling-iling anak pangeran iku urusan iku kon ngurusi manusa hubungane yo. Mangan. Liwat. Wis ngerti lah utekmu tak apa iku. Nggih. Nah, pokoke penak dadi Islam ku penak. Islam roto-roto ngaji ora pati iso ngaji, ruwet era kan. Ora pati iso ngaji semangate Islam ora karu-karuan. Iku tunggal wong nyupir ra iso banter ya. Apa iki diserempet. Oke, nek cara supir profesional ambek jagongan wae iso. Wis rilek apa? Mesin apik, mobil apik, supir apa profesional. Penumpange sing masalah aku iki. Nah, aku penumpange sing masalah. Orang nggo dhuwur mesenane ancek-ancek nggo jopo. Sekali niku enggak. Ceplok. Ya, pokoke eling-eling nek ngaji kados kula maca Quran. Kula nu anggere maca Quran tak tangisi.
Allah banget bersane nak utekem iku mangan. Wong paling kowe iso seneng wong wedok mergo iso mangan jajal kira kelar mangan 3 dino. Dikek wong wedok ayu. Oh iya. Hubungan pertama iku. Kita kayak wong wedok paling ayu sak donya, te ra mangan 3 dino. Rempok. Ambek tak kei gedang goreng sitok milenti. Kira mangan 3 dino. Tak kei wong wedok paling ayu sak donya ambek gedang goreng sitok milenti. Gedang goreng gitu. Mangan itu penting. Jadi Allah itu nak nerangno manusa ya rada ngenyek asli. Tapi kalau seneng dinyek ngono wis. Ben wong sadar trimo ngono. Kayak presiden jadi kiai gede tetap nomor 1 ku mangan. Nah, misalnya dadi kiai gede tapi pangeran ada keimangan. Jadi presiden, menteri, jadi rojo sak dunia orang terkuat di dunia. Tapi ramangan seminggu. Tak kebal Allah, tak lemas piye. Ya bar. Lah iku pangeran ya tahun rangno dadi piyambak iku mau ngendikan wa huwa yut'im wa la yut'am. Kowe roh pangeran ku sapa? Sing ngeki mangan kowe. Aku kadang maca Quran nang. Lho ki trimo kiai nerangno kula iku barokah. Pangeran sing pangeran nerangno dadi wa huwa yut'imu. Cok ngaku pangeran pegawean ku apa? Ngeki mangan. Lho ki lho mubalek gak diaran Subul Fadilah ngamuk. Pangerane tenang apa? Mau nyifati dati wa huwa yut'im. Aku iku sing ngekeki mangan. Barokah. Obat ha, ora usah Subul Fadilah. Nek MC muni ya ben. Iku mau apalan rasa lebokno ati. Ngono kowe mbok rebokno ati. Wah berarti aku Subul Fadilah. Iku diwarai. Bocah-bocah dadi MC diwarai terus ngomong. Apalan, kadang yo keliru muni Subul musibah jenenge. Jenenge apalan no? Apalan. Jadi jiwai. Ya jelas jadi bumi potensinya tamur napa? Tamur. Tamur itu maknanya tataharraku bikum wa tartafi'u fawqakum. Kan mirip-mirip likuifaksi. Jadi bumi ku gerak, kemudian yang dulu kamu di atas, sekarang kamu di bawah. Jadi wa tarfa'u lan mundak utawa dhuwure apa arat fawqakum sak dhuwure sira. Terus dilingno neh mbek pangeran. Misalnya bumi ora likuifaksi, tapi dhuwurmu meteor-meteorik. Dhuwurem kabeh iku benda-benda langit setiap saat iso ceblok. Saiki amintum ana tong rasa sentosa sira kabeh man fis sama. Ayur sila ento ngirimno sapa Allah. Lafat ayur sila badalun dadi badal min man sange lafat man. Alikum ing atase sira kabeh ngirimno hasiban ing watu. Misale rihan tegese misale angin tarmikum kang balang apa reh kum sira kabeh lasbak kelan bebatuan. Ya ana angin ya ora pokoke keceblokan meteor diasem. Misale kowe keceblokan ngono ha pas pidato kan ya repot. Sini-sini wong kan kiai kok keceblokan meteor. Orang ngono tok bareng keceblokan Mas kiai ini ra ditulungi meteore dijupuk nggo akeh. Ora pikir kiai ini ra diurusi. dijupuk akeh. Dijupuk nggo akeh sing senengake. Lah nek peneliti ilmuwan dienggo sampel Mas. Wah ini menarik. Gawe ning laboratorium kiai ini dibaro. Pokoke maca surat Rahman seneng ben kowe sadar nak ning bumi ku luar biasa enake napa karena potensi kita tuh dikhosfu potensi kita kekiriman apa hasibah tapi hingga detik ini kita baik-baik saja ana ulama dhisik istighfar lu tak kok kowe amen istighfar wae kowe wedi kowe ape njaluk apa pira-pira ra cebloki watu jadi tak aku istighfar iku ben ora keceblokan ahjar iku watu. Takoki lagi njaluk apa? Kok mikir njaluk? Urip ora keceblokan watu kok apik. Kok mikir njaluk? Urip ning bumi lho ora keceblokan watu iku wis apik. Lho bumi dhuwure watu tok dhuwur. Ngisor kene. Dong ya. Dadi normale menungso urip ceblak watu blak blek. Wong kelakuan ngene. Apa didol? Sawah Tegal didol. Agama didol pisan. Kok ora adol sawah Tegal ra mobil ya adol kok. Oh, pek. Ora perlu duwe adol. Ha iya. Piro-piro bumi ora likuifaksi, langit ora nyebloki watu. Mane kena istighfar ora usah njaluk aneh-aneh. Selamat tok wis apik, napa selamat tok wis apik. Rihan tarmikum bil hasba. Ya misale fasa ta'lamu namu bakal ngerti sira kabeh intamu ayanil adzab nalikane nyekseni siksa kaifa hale kaya apa
nadiri utawi peringatan ingsun ingdari tegese oleh meringatan ingsun bil adab anau anal adab hakun hak. Iki sing problem bagi kita semua. Allah iku kadang kepengin ngetokno aku iku ora ngancam tok. Ancamanku iku iso nyata. Mulane ning era modern pun tetap pernah ada meskipun di titik ujung dunia atau 1-2 kali peristiwa tetap tahu ana likuifaksi. Guling-gilingan nak ngono iku mungkin. Meskipun kita sebagai orang modern tidak harus menvonis itu adab, saya lagi tidak harus menvonis itu adab. Tak balenin ya. Kita tidak harus menvonis itu adab. Tapi di era modern pun kita bisa menyaksikan ada apa? Likuifaksi. Bumi ujuk-ujuk lumer kayak adonan roti terus wong kecemplung. Podo ketika Allah ngendikan orang yang di darat, zaman Nabi Nuh tuh orang yang di darat tuh diancam tenggelam. Zaman itu udah guyu Mas, wong ning darat kok tenggelam. Zaman itu. Tapi di era modern ketika ana tsunami, wong sing iso mentertawakan iku sapa? Wong ning darat kok tenggelam mesti urusan wong ning darat kok tenggelam. Nah, hal seperti itu mbah pira kadare, tetap Allah melakukan itu. Guling-gilingan aku ora ngertak tok, iku iso hak kan. Iku paling medeni hubungane manusa mbek pangeran. Mau Allah mau pesen amintum sementing ora ngrasa aman. Kowe njaluk pertolongan aku toh. Dene kok mati ya matilah tapi ambek aku. Ora terus pahpoh kok nguasai bumi, ora pahpoh kok nguasai laut. Ya ngono tok pesene pangeran ngono tok sederhana kan? Nggih. Lan kula nu seneng, paling seneng ibadah nggih ngaji mulang. Mergo ngertekno dijayane Allah ning kowe. Nek ora di ngertekno ngene ya men kampanye. Maksudnya ku eling lah, yo nak kowe iso muji makhluk, kudune luwih iso muji pangeran. Muji makhluk wis seakan-akan dadi tautane negara kok muji pangeran ra iso iku. Puji to pangeran sing di donya. Ya muji makhluk ora apa-apa iku cah saleh, cah apik, tapi ya sakmono wae aja. Muji kiai ya cukup Soibul Fadilah, tapi ora usah jiwa fadilah sing wow ya ora usah. Soibul Fadilah ya pokoke urip ngono pokoke mangan. Ya sing ora utang ngono sape. Urip utang mangan ra golek-golek wis. Muga terus bayangno iku hati alpat bojo papat rukun kabeh. Pangerane mbuamu. Cara bapak pangerane mbuahmu tapi bojo. Pangerane wong akeh wae. Dan dadi eling-eling guys, pokoke mulane paling repot hubungan-hubungan sing Allah iku maklumat. No aku ora ngerti tok. Makanya di era modern itu tetap akan ada kayak likuifaksi, tsunami. Saya ulang lagi, tapi atas nama peradaban modern kue ra usah menvonis atau menghukumi nak ngono iku adab. Ujub kowe nak ngono iku berarti kan ujub kan kamu merasa benar sendiri. Ora usah ngono. Iku anggap baik kudrohe Allah sing sempurna. Kowe ora usah ngukumi manusane, paham ya? Nggih. Tak baleni kowe ora usah ngukumi manusane. Bukti kekuasaan. Wes iku bukti kekuasaan. Dadi misale kok ana kiai pidato mau misale Toha kecepuluhan meteor, kowe ora usah anggap kiai elek ya ora. Wis biasa Allah iku kuwasa, Allah ora wedi kiai sing ngono tok. Tapi ora usah hubungno mbek napa? Ada. Di semua adab di era modern. Nah, kecuali era Nabi. Era Nabi itu kan Nabi menghukumi berdasar wahyu. Ketika Nabi menghukumi ku adab ya adab tenan. Tapi kita kan sekarang tidak Nabi kan. Kadang kalau nanti dibantah kiai. Tapi zaman Nabi tidak adab. Tapi sing ngendikan adab ben Nabi wae. Karena Nabi kalau ngendikan berdasar wahyu. Nabi berdasar sentimen. Mungkin manusia bloko wae. Nabi ora. Yo nek abang ngaji pinter aku ambek kowe. Dong ya. Beda. Lah ngono-ngono anak kowe tak hukumi gak takwa kabeh. Wong ora tau ya Allahu makhraja ya. Kiai kok ora duwe dhuwit, kiai ape wayo kok kangelan, berarti rapati takwa. Nek pancen takwa ya Allahu makhraja. Lah bojo pertama ya oleh, sing dirayoh ya oleh. Pokoke makhraja kabeh. Akhire makhraj sak nyawane. Lho lah nek tuduh-tuduhan aku iso nuduh kowe ngono. Nggih. Uripem nak angel bukti wa yattaqillah yaj'allahu makhraja. Waliane piye? Wa lam yattaqillah ya lam yaj'allahu makhraja ya jajal gak tersangka kabeh. Nggih. Sing kere-kere tersangka kabeh. Berarti takwa aku tok makmur. Uripku makmur penak ra karuan. Parane wong nganggur-nganggur ngaji. Ya tak baleni malah. Kowe aja geman niru nabi. Nabi itu otoritatif. Ketika ana nyun sewu gempa atau ono adab atau ono kekalahan iku nabi iso ngukumi iku adab mergo nabi ku hak sing lawan nabi iku batil
Ya tak balik sing nabi ku hak, sing lawan nabi ku batil. Jadi misalnya perang Badar, nabi enak wae ngukumi Abu Jahal CS batil, nabi hak. Tapi nak kowe di tangga padha kiai beda pilihan presiden utawa rebutan santri utawa rebutan pengaruh terus kowe tukaran kowe nyongkok hak. Dekne batil. Ya keliru le dul. Wong padha mungkin batil, iso batil musuh batil. Wong padha ora jelas ya. Utawa hak musuh hak. Kok terus penak wis sawangane kowe hak musuhmu. Kowe ku sapa? Kowe ora babon isik ngono. Ora dhuwit ya isik ngono. Enak wae. Bisa dari batin. Tapi aja geman madakno nabi ning bab-bab ngene iku aja geman. Ya nek bab-bab ngene iku aja madakno nabi, raimu lho ngilo. Nabi jelas nabi ku hak, sing musuhi mesti batil, ora kok mungkin batil mesti. Mesti batin. Lah nek sing musuhi kuwi iso wae hak, sing salah kowe. Nggih. Sadar lah. Ya misalnya ono wong ngritik kowe pengajian ning masjid, iso wae sing ngritik bener, wong dhuwit kotak masjid kok nggo salam tempel. Wong wakofe kanggo bangunan ora kanggo mubalek. Nggih. Jangan-jangan bener sing ngritik. Ya tampa. Tapi kok sing ngritik yo tak elingno. Wong Allah bagi rezeki kadang liwat kotak kok kowe geger. Wong pangeran wae tenang kowe kok geger. Lah kok misalnya aku ketemu tuh tak kandhani ben ora subhat sedakoe sing akeh. Niati kafarah. Ngono ya. Lho nek wong alim kan penak utuh no, ilmu iku utuh. Konstruksinya utuh. Sentimen. Sentimen. Lha cara bapakoh masalah. Wakaf iku wis keucap kanggo bangunan ya kudu dienggo bangunan. Mergo kaulul wakif ku bimanzilati nasis syara. Nak wakif wis ngomong itu posisine kaya syariat harus diikuti. Kan kalau bolak-balik matur tentang pengurus-pengurus masjid kan anak-anak pengajian jong urunan meneh. Dhuwit sing wis ana wis kadung ana niate yaiku diniatno nggo bangunan. Wis kadung ana niate. Kemudian berhubung ana dhuwit terus panitia usul ana pengajian itu datang kemudian. Dhuwit yang sudah ada sudah diniatkan. Pak roh aku masalah fikih. Rungokno ha, ora ngandani mubalek liya ngrungokno. Dadi nek ana diundang panitia masjid kan niku ngangge kotak napa ngangge ukuran. Nek wani. Nak wani jebule malah oh ki repot ra sido. Ojo pura-pura ora ngerti ya. Iku cara fikih karuan. Lho dhuwit sing kadung ana lho Mansur kan niate wis kadung. Nggih, saderenge. Ana wong sepuh, Mbak. Pak Yai niki nggih keramik-keramik ta napa nggih tumbas pasir-pasir ta. No, aja boleh disalam templek kiai kok ngrabi rondo. Lha kan gak ana hubungane. Berarti tetap ditulis ning lamaput uang pasir untuk mareni urip ngene iku mareni. Seguyu kasut tenang ya. Qaulul khussat la yu'tabar. Ya jadi perdebatan ulama Allah niku angger gawe sesuatu iku mesti ila yaumil kiamah. Meskipun gue iling-ilingan tok napa gue iling. Misale keramat. Kaya apa aneh keramat, tapi ila yaumil kiamah ya tetep ana keramat. Gue iling-ilingan Allah ala kulli syai'in qadir. Dene kowe ora keramat iku kebangetan. Sakjane Allah iso mbok tagih. Gusti, keramat kedah tetep wonten. Nganti wong lali nek ana keramat lho Gusti. Mulane kula sakjane mulane kula tetep di keramat gue iling-ilingan Allah ala kulli syai'in qadir. Dene kowe rantuk iku kowe, maksudnya tapi kudu ana. Kudu ana. Tapi aja go dolanan terus nenggelamno kowe ya ora usah lah. Ribet napa? Tahu diri lah. Mergo gak iso, Mas. Nak cara sing aran kitab Muwafaqat Imam Satibi itu. Kullu maziyatin u'tiyaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa waqad a'tawah mislahu fi ummat. Jadi setiap mukjizat atau mayu'jizul bashar, terserah mbok mukjizat atau mayu'jizul bashar. Dan Nabi dikasih, pasti walinya juga dikasih. Karena Allah kadung janji al ulama warasatul anbiya. Kudu. Mesti kudu iku mergo ketika zaman Nabi Allah ya kepengin li ta'lamu anna wa ala kulli syai'in qadir ilal an wa ila yaumil qiyamah. Allah ya tetep kepingine wong tetep li ta'lamu anna wa ala kulli syai'in qadir. Mulane terus ana Syekh Abdul Qadir Jalani keramat ngono. Ning era modern beberapa kiai yo keramat, bahkan sedurunge terjadi iso ngendikan, iso kasus sudur, iso itu guling-gilingan.
Nak polane Allah itu masih sama. Soal ngobos itu ngobosem, tapi ojo aja aku, maksudnya itu dong ya. Ya misalnya kira orang nyinggung sapa-sapa, misalnya orang nyinggung sapa-sapa. Nak pancen kowe wong alim tenan, wani tenan Imam Malik, al ilmu yuk talayati. Ilmu yuk ditekan. Terus kowe ngiyai tengok-tengok wong tetep ngaji. Nggih. Sayangnya butuh keramat sing model ngene, sayangnya butuh keramat. Kiai kok gowo ngalor gitu. Tapi nak ora kelas ya aja jajal ngono. Nggih. Ya nak ora kelas ya aja jajal. Jajal ya kumpul. Tapi nyatane kan ono. Ada. Ono tenan wong alim sing ngotot nganggo filosofi al ilmu yukta layak. Kudu tekani parani tenan. Kudu lanang tenan, ya kudu terdaftar tenan. Tapi jajal. Oh jajal. Ya. Lha nek aku wani wis sak wani-wani nih. So aku ning Jogja ning Narukan wani. Ya ora matur pangeran Gusti niki giling-gilingan. Ini masalah konstitusi. Konstitusi al alim yukta layak. Konstitusi harus dijalankan. Tapi ojo jajal. Jajal ya kayak mulang nomam dhewe kayak dampar. Nak ra sing teko omprenge bojomu. Gerentang. Pangan kitab. Kitabe pangan. Ya, jadi iku nyata. Napa? Nyata. Kok likuifaksi, gempa, tsunami kah. Mergo desainnya iku wal ardi dati sot iku sing duwe watak pecah. Mulane kula nak maknani iku dhisik kiye kuno mau nyontokno misale kan sikokil ardi apa binabatil khab, misale ana biji mbok kaya apa lemahe biji iku tapi iso nyibak napa? Pecah. Iso mecah napa? Tanah. Tapi saiki sause wong roh pecahan-pecahan bumi wa fil ardi qita'um mutajawira. Ternyata desain bumi desain patahan-patahan. Yang jenenge patahan kaya puzzle terus obah horeg no? Nang kowe pas pinggire kok. Pas pidato wis ana. Drengki mulai. Lah iya, lah kadang-kadang Allah nganggo otoritasé sakwise janjiku nyata kaifa napa nadhir. Terus Allah ngetokno nek iku annahu haqqu. Mulane kudu muni amanna billah napa? Amanna billah. Gusti kula pun percaya, ampun buktekno malih Gusti pun percaya. Ampun dadekno percontohan iki. Walaqad kadzabalan teman-teman gorono sapa alladzina min qablihim minal umam fakaifa muqahlai kaya apa kana ana apa nakiri oleh ingkar ingsun ingkari alaihim bitakdzib. Tegese oleh nganggare ingsun alim ngatusake bitakdzib lan mendustakan. Inta hakim nalikane rusak wong akeh annahu anal ingkaru hakun hak. Jadi antine Allah utawa ora senenge Allah ning wong-wong dolim ya ketok nyata ketika nyata-nyata mereka mendapat azab. Dan nyatane ora iso nolak, nyatane ora iso nolak. Nah, itu sudah masalah adab selesai. Sekarang Allah nggih contoh-contoh keseharian kita di sekeliling kita. Awalam yaro ana ta ora ningali sapa ngake yang guru ilat toiri maring manuk. Faqahum kang sak ndure wong akeh. Fil hawa ing dalam hawa. Ing dalam cakrawala kono ning bumi. Sofatin khali sing gelar kabeh basitatin tegese sing ngepakno kabeh ajnihatahuna ing sayap-sayape toir utawa toirun. Wa bidalan napa? Ngurungkepno apa toir ajnihatahuna ing sayap-sayape toir badal pasti sause digelar waqa bidatin tegese sing nungkepno utawa sing napa nungkepno sayap-sayape. Saiki manuk wis jelas ra akal, dia juga gak tahu sistem yang ia perbuat. Tapi ngerti-ngerti ya iso terbang. Iku mesti sing nentokno kekuasaane Allah. Mayumsikuhunna illar rahman. Ya padha hakikate ke manggon bumi normale ora iso manggon mutere bumi koyo ngene kok mbok engko nih malah mbok tinggal pidato mbok tinggal melepuk mbok tinggal kelon. Kok wong bumi mutere kowe nek delok ning gone galaksi ku normale wong ora iso ayem bumi gekere mutere kok didi wis ribet ngono mbok tinggal kelon cara mbok tinggal maklaran normale iki wis bar donyamu iku wis bar. Lah padha mek manuk. Bedane apa ke mek manuk? Padha-padha urip ning gone barang sing rentan apa? Sing rentan. Lah kabeh iso manggon mergo mayum sikuhunna illar rahman. Nek ndelok ngaji ngene pantes surat Tabarok
mungkar nakir rawan iku. Umpama ke maca tabarok kaya aku nyen mungkar nakir mantuk-mantuk terus. Wih, top tenan lho. Minder tenan lho. Wacana jualan wis terkipe maknane do petel. Muji pangeran. Dadi ngancam mungkar nakir ke wani nyiksa wong sing muji pangeran. Fikihmu piye? Fikihmu piye? Gak oleh lah Mas. Istihza ning khamalatul Quran ora oleh. Nek manusa kena hukum lah malaikat yo kena hukum padha mukallaf. Masa malaikat itu hukum untuk manusia, malaikat gak kena hukum. Lah memangnya kowe sapa ora kena hukum? Padha-padha abdun min ibadillah ora kena hukum. Enak kowe. Mulane cerita wingi tentang tabarok wis bener, bareng digertak surat tabarok. Lho aku mbek kowe rawani lah, kowe kita buka maksudnya dekne kan ya ora fikih mungkin tangkir. Aku yo haram lah nginjek-nginjek kowe yo dosa lah. So murtad no aku nang nginjek-nginjek kowe kan. Lho kan istihza bil Quran murtad. Nyatane mungkin tangkir rawani itu kan. Wis ngene-ngene aku rawani naboki kowe tapi kowe ning atine wong fasik. Nah ndok kono khamalatul Quran kudu pede. Ternyata wong fasik isik sah ya. Kena fase kapal Quran ternyata yo sah aja ya. Masalahnya apal. Masalahnya apa? Tapi pangeran apa nyiksa kowe gampang, apalane dilangi sih. Bareng ketemu kan akhir tuntas apa? Apalnya rambut dulu. Ya, nak pengen ngerasa adab gampang. Apalane dilangi sini atine babon tok, mbek dhuwit tok pas ketemu dhuwit. Masih tilang. Mas repot. Ya sampeyan ape mati dresna iku tabarok. Ben dia tilang. Mayan kena nggo alat gertak no. Ya pancen teng hadis iku ya gertak-gertakan. Lho kok wani aku ki ora aku sapa? Aku kalamu bocah kok. Apik-apik tenan. Illa rahman itu takbirnya syarat, syarat itu menculot. Jadi mungkin akhir pas takok wong iku surat tabaruk syarat itu menculot. Ora kok api-apian gak. Ora mas wae kondang deh, wae kondang. Ya ora trimo top lho. Ngono kene duwe 114 surat. Wah, top. Wah, top. Pertama wis nggo surat Ra'dah ben kondang. Illa rahman inna wusatuna wa ta'ala bi kulli syai'in basirun. Mayum siku ora ngekerhuna ing toyer anil wukuk sanging ceblok fi khalid basti nalikane nggelarno sayap wal qabtilan ngrungkepno sayap sapa illa rahman kecuali Allah sing rahman bi qudrati lan kudrat. Dadi manuk sing ora roh karepe wae barokah rahmati Allah iso terbang ngalor ngidul ya payu rabi ya iso mangan. Kowe sing duwe akal kok ora iso. Inna usatun wa ta'ala bi kulli syai'in basirun dat sing pirsa. Al makna te maknane ngene, alam yastadillu. Ana ta ora ngarep dalil sapa ngakeh bisubuti ta iklan tetepe manuk fil hawa ing dalam dhuwur ala kudratina gawe dalil ning bukti kekuasaan ingsun annaf ala ento nglakoni ingsun dilewake mak ing perkara takut dama wa ghairuhu minal adab sing siksa. Aman ana ta te wong mubtadaun utai lafat mani mubtada. Hada iku ikilah man khobaru. Maknane ya Imam Suyuti mari diterkep. Cara ora diterkep ya tak terkep dhewe. Kula nu gadah terkep namine Muskilu Irabil Quran karangane Abu Thalib Al-Makki. Tapi nak maca Jalalain ya ora tak nggo lah kok diamuk Imam Suyuti. Maca kitabku nerkep nganggo wong liya. Sesuai Imam Suyuti nek Agus Senti ngaji aku anut wong liya ya repot. Dia pilihan dhewe ya repot nang ngene sanut ya anut pas ngaji ya anut. Allah dirubane da badalun minda huwa kang tela dijundun pasukan awan lik sira-sira pasukan nakum kedhe sira kabeh silatul ladi yan suruh kang nulungi sapa ladi kum sira kabeh sifatu jundun utai lafat yan suruh dadi sifate lafat jundun min dunir rahman nggih macane sifatu jundun nggih angsal sifatu jundun nggih angsal biasane adate kiai hikayah ya angsal ora hikayah ya angsal pokoke urip ngene min dunir rahman. Tapi sing bener hikayah. Misale ra'aitu Zaidan sing bener fa Zaidan maf'ulun bi napa? Ra'aitu Zaidan fa Zaidan maf'ulun bi. Misale marartu bi Zaidin fa Zaidin majrurun bil ba. Normale ngono. Tapi misale ra ngono ya ora apa-apa, pokoke urip min dunir rahman saking sakliyan rahman ewiri liyan rahman. Yat fa'u kang nolak sapa khair angkum sing sira kabeh adabo ing sisane Allah sing rahman aila nasira lakum. Maksudnya Allah ngitung kowe pasukan apa sing mbok banggakno? Nak sing mbok adepi iku aku jare pangeran iku pasukan apa sing mbok banggakno sing mbok adepi iku aku iso apa?
pasukan paling canggih sak donya, pesawat paling canggih sak donya nak bumine hore kabeh. Misale bandara tercanggih di dunia, dikai gempa tuntak. Nggih. Fungsi bandara ilang kabeh kan? Nggih. Pesawat paling canggih kaya apa kena angin puting beliau tuntas. Nah dari pengiran pasukan nopo le cung sing mbok banggakno sing mbok adepi ku aku. Gak iso yan surukum min dunir rahman. Dasar wong ra iso mikir iku jenenge inil kafiruna illa fi Emal kafiruna ora ana wong kafir kabeh ila figurin kecuali ing dalam ketipu. Gharra tegese nipu ing kafir ing kafirin sapa asyetanu seton bi anal adab lan sak temene siksa layan siku. Iku ratu murono apa adab ing kubihim ing kufar. Aman ana ta tedat hadza ya iku man alladzi rupane dza yarzukukum kang rezeki sapa ladikum in amsaka lamun ngeker sapa apa ir rahmanu rezekine rahman ail mator misale kowe di majikan apike ra karuan majikan manusa lho kowe dikeki dhuwit dikon mangan bebas dari pangeran terus iku mbok arangi sing maringi rezeki kowe. Nah misalnya wong iku rezekine ngekeki mangan kowe terus bumi dige kering kowe ape opo? Tetep asal usule kabeh Allah Subhanahu wa taala. Wong iku lho apian sering ngekeki aku ngombe. Lah nek bumi ra dikeki pangeran, banyu ra dikeki pangeran ape iso apa? Pokoke ning kene intine Allah gak trimo. Lha wong rozik amatir ya mbok arani rozik tukang ngaringi rezeki aku sing asli ku aku jare pengen. Nah, mulane pentinge wiridan niku wis hasbi Allah wa nikmal wakil. Ngiling-ilingan wis. Dadi Allah nek wis duka dundat-dundat kabeh. Terus wong liya mbok arangi maringi rezeki aku ora. Terus donyane sapa? Terus donyane sapa? Wah nyoro. Undat-undat kabeh ana sini. Amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka rizqa. Misale ail mator misale Allah, lah kok ora usah matur ya Mas. Atine majikamu dialihkan sangka seneng kowe dadi gedeng wis entek. Nggih. Dikol butok. Misalnya kowe para presiden, menteri, mbok para wong sugih, dhisik disubsidi. Atine dirubah tok minal khub ilal bughdi sangka seneng dadi gedeng. Ya kowe rabi lho, untuk bunga ya tau untuk piring sering ngono iku. Pertama bunga, bareng suwe-suwe kok dadi piring. Hubungane apa jajal? Nggih. Hubungane ya minal khub ilal bughdi. Lah ya pertama untuk kembang kok enak, suwe-suwe kok piring. Suwe ndi piring mbek kembang? Kembang pisane piro? Suwe ndi piring mbek kembang? Suwe piring. Kembang paling pertama tok bariku ya piring, mangkok, piring. Pintu, sapu. Kita guys pengalaman. Untuk kembang pirang wulan? Cara mesra-mesraan nikah pirang wulan? 4 bulan. 4 bulan piro? 4 bulan. Iki dirungokno bojomu lho. Gak umume. Sing model santri mesrane pirang bulan? 3 bulan. Subhanallah. Bariku sangkatan pirang ya? Metu tinggal. Untuk wong lanang pinter nyaingi, kono mulai ra seneng kowe wis duwe pas wis padha ruwet. Wong lanang ya ruwet asline ya ruwet. Lah sik wong lanang senenge pirang bulan? Saya jawab jujur. Terus sampai belum? Nak wong lanang ya senengane bojo pirang bulan? Sing normal. Pirang? Gak wani. Seneng ya, mesti nganti kangen cara lunga kan. Kalau itu seneng kita. Maksimal 9 bulan. Piro? 9 bulan maksimal. Wis apik ya. Nggih. Ya, meteng ada. Baru ya tewak. Jujur toh. Jujur. Survei. Ya dadi mbayangno iku makhluk-makhluk itu kah yang kamu anggap memberi rezeki? Terus posisiku sebagai pangeran mbok anggap apa? Puasa kalau nggak kerja di situ, saya itu pernah nyontohkan gini Mas, nyun sewu. Misalnya nyun sewu, ada orang nakal. Saya kalau nggak profesi nakal nggak bisa makan. Padahal dia bisa nakal, layak dikumpuli itu kan umur 17-18. Kok dia ini lali 17 tahun ketika belum jadi orang nakal kan ya nyatane mangan kan? Juga bahagia, paling tidak pernah bahagia. Artinya kan Allah nak melehno kan gampang. Podo misalnya gue jadi gaya terus maklaran produk, nah gak ngene aku untuk rezeki kondi. Wingi-wingi orang maklaran ya urip. Lali. Iya lah, misalnya Tuhan tak terus rasa pidato harus kok pangeran. Wingi-wingi orang pakai pidato ya mangan. Tapi cek bantah, tapi kan rasuga. Masuk kemana? Bantahnya mesti dok kono. Asal mangan Gus. Iya, tapi nak tak bantah. Lah aku harus sampai datuk. Benten mesti ngono. Repot. Si bantah terus kok. Bantah.
Tapi nak ngerayu pangeran ngono, guling-gilingan. Nak cerita al ilmu yuk talayati ku ijek berjalan ila yaumil qiyamah. Tapi nek ra iso buktekno aja terus saiki ya radone. Kiai diparani ora radone. Iku kowe ora aku. Tapi nak kula hubungan kula mbek pangeran tetep Baik-baik saja. baik-baik saja. Kula nak donga mbek pangeran mboten susi kok sampean ora. Kula nak donga ya ora ono kamuse pekene jenengan kelaparan ora ono kamuse. Bangunnya Mikael salah tugas. Lah yang pegawaiane manusa wae urip ngene mosok Amilur Rahman gak urip ku piye? Daftar PNS ku piye? Tapi aja mbok peksa, nak ra makome ora usah dipeksa. Boleh ta. Ya macane surat Rahman. Amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsa. Dados nak cara Imam Suyuti Mas, ya amsakai rujuke ora ning alladzi yarzuqukum. Jadi cara ini ngaji Jalalain, saya ulang lagi ini ngaji. Saya mohon rujuknya ikut Imam Suyuti. Jadi Imam Suyuti jarang rujuk ini. Pasukan apa yang kamu banggakan ketika ngadepi aku pangeran? Tetap kalah. Nah sama, rezeki apa yang Anda banggakan yang dari orang lain ketika aku sebagai pangeran amsaka rizko. Jadi amsaka ini rujuknya orang yang ladi. Makanya Imam Suyuti urun ar-Rahman. Jadi rujuknya orang yang Arab tapi digawekno rujuk Imam Suyuti ar-Rahman. Paham ya? Jadi intinya orang yang kamu kira memberi rezeki kamu, bandingannya aku apa? Tetap kata kunci rezeki nang aku jadi pangeran. Iya, tapi misalnya ono wong mbok puji-puji tukang ngekek dhuwit aku ngekek mangan aku jadi pangeran sing dienggo mangan donyane sapa? Kowe iso ngetero pakanan ning fakir miskin, ndak bumi wae sapa? Beras sing gawe sapa? Jagung. Wis wae ngono. Dadi iku makanya amsaka iku aja rujukno ning ladi sing mutaqaddim no. Dadi amman hal ladzi rizqukum sing ghairu wa mbok bandingno Allah sing saiki kersane amsaka rizqa. Dados mirip iki lho Mas sing awal juz 20 napa awal juz pinten sing napa in aradan ya wa bidurrin hal hunna kasyifatu dzurri sing wariane in aradani saat terus kul ara itu saat terusnya kalau Allah selain Allah itu menghendaki begini tak Allah menghendaki kebalikannya apa mereka bisa mumsikatu rahmatih ketika ada madarat yang diciptakan orang lain apakah mereka bisa kasyifatu dzurri pokok intinya ngaji ku dadekno kowe ku yakin hakul yakin aktor namung Allah Subhanahu wa taala. Liyane ora iso mumsikatu rahmati, ya ora iso napa kasyifatu dzurri. Lan itu ngaji Quran koyo aku to, jamin semaan maksudku ya semaan ora apa-apa tapi aja proposal to. Yes, misalnya ra iso persis yo mirip-mirip. Ya misalnya ilmuku songo ya 8,5 atau 8 seprapat. Ben nak maca Quran ora dong lho apa? Dong. Ya dadi nak ning bab niki kula setuju Imam Suyuti. Memang cara kula setuju Imam Suyuti memang sing dimaksud itu Allah mengingatkan kekuatan sing mbok bangga-banggakan, sing mbok andal-andal. Apa sih artinya ketika ngadepi Allah Subhanahu wa taala? Begitu juga sumber rezeki sing mbok andalno kabeh gak iso ngadepi Allah. Lah contoh gampang ini misalnya duitmu akeh, kamu matur nuwun mbek sing ngekeki. Allah nak kepengin mumsikatu rahmati gampang kayak ge setruk wis ra iso. Nggih. Babon ra penting, pakan ra penting, kowe kayak setruk selesai. Duit tetap mengalir ning kowe tapi kayak diparingi apa? Stroke. Terus itu darah tinggi, utober sampai apa? Entengnya nak Allah ngelola itu enteng ya, nak ngomong sing kedap-kedip. Ya, Terus semuanya pangeran itu penak kabeh no? Gue nggak mati pangeran yang terus ini Israel ojo ben kuapok. Lah ya Israel Gusti sebut dipateni pisan ojo ben kuapok. Kasih nom Gusti, alah beno. Lah iku inam sakan apa? Rizqa. Misale ail mator tegese rezeki ning kene maknane udan angkum sing seneng. Nak bab niku paling wajib lah anut Mbah Mun, anut Mbah Zubair wajib. Pokoknya kabeh digawe umpama karena ini tidak hasru napa? Imsakur rizki itu kan tidak harus bentuknya imsakul mator. Ya imsakur rizki itu kan bentuknya ndak harus imsakul. Kowe ra duwe dhuwit imsakur rizki, bojomu ngujar-ngujari kowe iku ya imsakur rizki, ra payu pidato ya imsakur rizki. Lah ning kene contone rizki iku mator. Misalnya tak manani misale mator, misalnya Allah ngimsak hujan. Kalau ngimsak hujan kan semuanya terus tidak ada tanaman kan? Lah saiki ana udan lah terus kowe setruk kan selesai. Mulane jogeman ngadepi pangeran jogeman pun ta supaya pangeran sing taslim.
So, sing taslim, sing nyerah. Sadok omongan mangan tapi yakin aku kok pangeran wis matur nuwun Gusti. Susah ya apa sih? Bismillah. Omongan mangan wis. Berarti Bang wiridan kemen demo pangeran. Tahajud arang-arange dongane pating krentel. Ketara Mas, tahajud wong ikhlas ora ketara. Langit tuh burem malah. Aku cara kok dadi malaikat tuh paling tukang nertibno wong ngono. Gayane sujud Mas tapi teke berontak. Wes. Cara kitab Ithaf gak ana sujudul qalbi apa. Sing ana fisike tok sing sujud. Atine ku gak sujud. Parahe lho. Mestine wis wani sujud ya muji pangeran subhan rabbiyal a'la. Hanya engkau yang besar Gusti. Kula terserah jenengan sembadani mboten terserah Gusti. Tetep donya wae jenengan. Dadi kira usah ndonga Gusti paringi bojo sing shalihah hafidhah neriman ngene-ngene. Pangeran sih jape sing ngene iku aja sampe entuk kowe. Tahajud arang-arange jalukane kok ndi-ndi. Tuh, betul. Pangeran iku al-ma'bud, status sing pertama dikenal pangeran al-ma'bud sing disembah. Ora sing digo jaluk-jalukan iku sok mben. Sing nomor 1 iku al-ma'bud. Sing disembah. Nyifati pangeran pertama al-mas'ul iku ajaran apa iku? Sesuai Quran wa ma khuraqtul jinna insa illa liyas'aluni. Ngaji ora khatam kecangkeman. Hubungan pertama aku nyembah dol-dol. Sing wajib. Kandanane angel. Kowe tetep tahajud ra apa-apa tapi nyembah, hubungane ku nyembah. Ya maksudnya tahajud ya tahajud tapi hubungane ku nyembah. Ora kok ape njaluk nganggo sarana tahajud. Iya. Dong angel temen rangno kowe. Atau rasa tahajud. Nah iku ora usah dikongkon. Jaluk kok. Jaluk tok. Ail matara tegese apa ngengkang udan angkum sing jawabu syarti mahdhufun den buang. Dalan nunjukno ali ala jawab syarti apa ma perkara qabla kang sering ilah dawuh. Fama yarzuqukum ela razaqalakum ghairu saliyane Allah. Balaju balik padha ndlurung sapa ngakeh tamadu tegese ndlurung sapa ngakeh tamadi makna ndlurung. Fi utuwin dalam keangkuhan takaburan gak gelem ngakoni pangeran wis angkuh. Maksud mlakune ora gedhek-gedhek tapi wong ora ngakoni pangeran wis angkuh. Wa nufurin lan mlayu sangka kebenaran. Tabaudin sing ngedoh anil haqi sing hak. Lane beja-bejane wong ngaji. Baro kaya ngaji kowe ngomong barang hak napa ngomong barang. Piye-piye ku idene pangeran. Men kula sering kandha bojo kula, aku nak wiridan niku rapati seneng. Misale iku ditampa pangeran niku mau aku ngerti pangeran dhewean. Padahal Rasul itu diutus pangeran mengertikan pangeran di orang lain. Aku wiridan wis pas ngaji, kabeh tak bareng pas ngaji. Donga wis pas ngaji sangger ngrumat umat bingung-bingung ora ambek pangeran diparingi ora bingung wis ngono wis. Jadi kamane lho Mas. Awak kepengin haji, mbok kepengin ning Palestina, mbok kepengin ziarah biru. Aku ngaji mbek donga aku mantep disebadani pas ngaji. Ya karena memang tadi ngaji orang arah salah, kita nyifati pangeran, kita muji pangeran. Salah ning ndi? Tapi nek njaluk kerja durung kok wis njaluk. Cara hukum sosial, kowe urung kerja wis njaluk. Njaluk bareng kan yo aneh, kerja urung tenanan njaluk. Dadi njaluk ku cara prosedure luwih sulit, menawa aturane siji kowe kerja kudu terdaftar sik, bariku kerja bener lagi berhak njaluk. Iku ngenteni akhir bulan. Nggih. Lah nek akhir bulan sak wulan nanti tahajud itu lagi seminggu wis njaluk. Lho urung wayahe ora apa-apa. Mpun wis bon malamin lho. Wis ngandel aku, tapi nek kowe muji pangeran, ngaji. Nggih. Qul huwallahu ahad, cung pangeran iku sita. Gak mungkin pangeran tak adut. Ning dinggon jenenge wujud awal ya mok sita. Terus Allahus somad karena Allah itu yang satu, yang awal, ya kudu as-somad. Tujuan pertama kepengin ridane Allah. Terus lam yalid wa lam yulad. Karena Allah itu zat yang enggak ada kembarannya, maka lam yatawalat min husain, enggak ada efek dari Allah melahirkan sesuatu. Kabeh hubungannya Abu Allah itu dibikin, bukan tawalud. Ya, semua selain Allah hubungannya dengan Allah itu diciptakan, bukan tawalud. Itu jenis lam yalid. Nah, terus ketika Allah itu enggak ada kembarannya karena dengan segala kekuasaannya itu walam yakullahu kufuwan ahad.
Lho wong ngono ora diridani pangeran piye? Padahal kowe misale, kowe enak nak di dhuwit. So tuku mobil, golek cewek ya gampang. Utekem iku ngono. Utek elek ngono pangeran mbok elok-elokno. Tolong Gusti. Selesaikan. Tekel. Tolong dibantu. Yakin aku dadi Israel. Oh. Catut sih. Pangeran mbok terangno, ora enak Gusti dadi duda. Lah misalnya Tuhan terus terangno ora enak lho Gusti bojo setunggal mboten enak Gusti. Kulon kapasitasnya pun. Terus pangeran mbok libatno, bareng mbok libatno terus golek-golek. Pase apa ya? Ya mujib terus muni ya mujib, ya mujib. Bareng diwarai kiai sing ikhlas kados kula. Muni ya Ali dat sing agung. Mboten Gus niki sing penting mujibe. Nah wa agung-agunge piyambak niki sing penting iku mujib. Kula dhek karep dituruti. Yakin kula dadi Israel. Aku serah lho, utek-utek ngono iki serah. Terus ana wong wiridan terus. Iki kisah nyata dualake terus wiridan terus. Kan cerita aku pengen ngalahno kula. Cerita den. Kula niku pengen ngalahno jenengan. Tapi bareng kula ngipi badhe sowan ngeten ora iso sing saged jenengan. Terus tak omongi, kowe ora kena adab kok sampe. Akhirnya taslim mbek kula, wis pokoke taslim aja. Lah kira kena adab sampe apa nyainya aku keduren ora kena adab wis sampe. Tak terang wong alim pegawean nerangno hukume Allah. Lah kowe tukang wiridan nerangno kajatem ning Allah. Ya langit mbek bumi ya ngono. Dong ra bener. Wong wiridan wae nerangno kajate ning Allah. Allah delok. No, dadi kajate wae terus Allah dilibatno. Iku wong wiridan. Lah nek wong alim nerangno hukume Allah. Nak khet ngene cung salate ngene, nak pancen khet tenan ra usah salat, tapi nak wis darah iku istiqadah salat. Lah ukurane apa? Nak kowe muktada ya nganggo hukum adat. Nerangno ngono terus. Kok pangeran gak haru piye? Sisi tok ora Gusti. Jenengan nak ngertos manusa kebutuhane kathah Gusti. Lah jenengan kan ala kulli syai'in. Jare pangeran, nyifati ngono ngenteni karep. Bae lho nyifati ngono aku bendina, ora kakean karep. Ke nyifati aku ala kulli syai'in qadir karepmu kok. Bae bendina nerangno ngono ya ora kakean karep. Ya akhirnya lah maaf dadi bang ngurusi kowe dong ngurusi bab. Iya. Kayak puwenteng ya. Kok puwenteng akhirnya sono. Kowe ora kena adab wis apik. Semangat. Ora mesti cites ae. Sampai kulo tenan Gus jalukno sepuro pangeran ra iso. Kowe mangkel wong sing parek pangeran. Dadi otoritas iki dikekno aku. Aku ning bab iki koyo Nabi Musa. Rodok teganan ora. Ning bab iki koyo Nabi Musa, rodok teganan. Nggih. Engko kapan-kapan nek makom koyo Nabi Muhammad ya. Ra mentalanan Raufur Rahim. Tapi engko tanggo. Makom iku tak ngongkong. Tapi ambek kowe iki Musa. Oh, bocah parek adab kok nglawan. Jajal ya. Kok isane? Muji pangeran niku ya muji wae. Koyo Nabi Ibrahim lho top tenan. Ana malaikat ibu-ibu dadi manusa. Kan ada banyak tafsir yang lima ada sumyal Khalil Khalilur Rahman. Kenapa beliau dapat gelar Khalilur Rahman? Itu ada banyak malaikat yang bebo jadi manusia. Terus dijamu mbek Nabi Ibrahim. Bareng dijamu kan karena malaikat kan ndak mangan. Ora koyo kowe suka apa mangan tenan jeneng malaikat. Ya entek tenan alhamdulillah entek tenan. Ya ora barokah tenan Yesus. Wes barang ngono. Kita ini adalah sekelompok orang sing la anak kulu bihoiri samanin. Kita ini kelompok orang kalau dijamu spesial gini tidak bisa makan kecuali bayar. Nabi Ibrahim siapin aktu samanah wakulu ya kalau bayar aja tapi wakulu. Aktu samanah wakulu. Ya sudah kasih bayarannya dan kamu makan. Terus wama samanu apa bayarannya? Kulu min awalihi bismillah wa fi akhirihi alhamdulillah. Wis ngono. Kok pangeran gak haru piye bayaran wis anggere kowe muni bismillah bareng muni alhamdulillah. So aku anggere wong muji pangeran wis tanggap selesai. Bayaran. Aku kok roh wong puji pangeran dunya anggap selesai. Ibrahim. Mulane kula ana wong fasik kok adzan Allahu akbar iku
Ya Allah wong kok muji pangeran ngono. Wis ning speaker pisan. Padahal dia adane ya apalan ya ora roh, tapi kene sebagai wong alim kan ngerti maknane. Lah malaikat ngono, malaikat tuh roh maknane adzan. Senajan sing ngomong ra roh maknane kan malaikat. Weh, wong kok pinter maklumatno Allahu Akbar wae. Tetep wedi Mas dene. Nyongkone kan paham. Kadang-kadang angel temen malaikat itu kan paham bahasa Arab lho Mas. Kan ngerti bahasa Arab ini. Terus ana wong fasik goblok. Adzan ya buanter. Balik pisan suarane misalnya. Allahu Akbar dari malaikat. Weh. A'lana fil ardi annal mulka lillah wa anna Allahu Akbar. Mesti dia nyatetik. Hada fulan memaklumatkan nak pangeranku Allahu Akbar. Asyhadu alla ilaha illallah asyhadu alla ilaha. Sempeneng malaikat catet. Sempeneng gak ngerti nak wong ora paham ora ro. Dong. Mulane darani kalimah thayyibah. Ilahi yas'adul kalimut thayyib. Pokoke anggar kalimah thayyibah mesti munggah malaikat tetep wedi iki Allahu Akbar. Kan gak mungkin malaikat Allahu Akbar abaikan. Ora wani kowe ku sapa wani ngabekno Allahu Akbar. Asyhadu alla ilaha illallah yo kan gak mungkin Mas malaikat muni abaikan. Ndek ngerti banget nek Allah ala kulli syai'in qadir. Nang cah fasik sing ra pahami ngomong buanter ning speaker. Ya sajane ora karepe Mas. Tapi kan nyatane gak muni makhluk akbar, gak muni makhluk iku akbar. Munine Allahu Akbar. Mulane ning bab iki wong tarekah bener, ning bab iki lho ora bab halal haram. Ning bab iki wong tarekah bener. Sementing maklumatno wiridan. Ya tapi kudu ana kiai kaya aku sing nerangno sithik-sithik maknane lah ya terus war-war terus bariku ijazah kabul kajate. Lah itu sing mare aku protes kan terakhir ijazah terus kabul. Nah aku biasa ngomong masjid ra kabul lah ngono. Gus aja ngono lah piye wong pangeran iso hubunganmu mbek pangeran iso ngono lho maksutem iku piye? Nganggo kabul. Tapi kok kowe lho sing ngomong ngono aku wae kowe kualat ngono. Lho nek kula mboten kualat ora krana napa-napa, pancen iki kan konstitusi ilmu, aturan ilmu. Nek wani nyembah pangeran ya mukhlisina lahuddin. Wis wani nyembah ya sing ikhlas. Sekono. Wis muji pangeran adalu ya wali ya hamid, wis muji-muji. Wis biasa. Ora karena engkau ala kulli syai'in qadir, berikan saya. Karena engkau al-mujib, tolong saya. Kabulkan kata saya. Berarti kenyifati Allah bergantung kuwe. Allah iku abadi, ora ana makhluk kaya kuwe, Allah ya tetep Allah. Kuwe entuk ora berber. Malah diperintah. Kayak nabi lho nak ngelem pangeran resoleren. La uksi sanaan alika anta kama asneta ala nafsi. Jadi la nuksi sanaan. Nanti nabi nek muji pangeran nglereni ra iso. Mulane ketika bentuk kalimatul hamdi sudah ada itu nabi itu masih merasa itu tidak cukup. Nabi sudah muji pangeran dengan segala pujian itu merasa tidak cukup. Akhirnya terakhir muni la nuksi sanaan alika anta kama asneta ala nafsi. Mumpun Gusti muji kula pokoke koyo jenengan mergo ra iso. Lah itu terus ditiru kiai-kiai. Aku ibadah kok ibadah Syekh Abdul Qadir Jilani. Mergo kowe rumangsa gak duwe carane ibadah. Syekh Abdul Qadir niru aku ibadah kok ibadah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad apapun hebatnya tetap nyuwun sewu di sisi makhluk yang terbatas. Nah, karena beliau ingin muji Allah yang tidak terbatas tuh. Kama atnaita ala nafsik. La nuqsi sanaan alaika anta kama atnaita ala nafsik. Koyo apa tope Kanjeng Nabi? Tapi sing roh tope Nabi ya mate sing top-top iku. Dong ya. Nggih. Kula maca niku teng Ihya iku Imam Ghazali ketika ning gone Kitabul Wujdi Wasyauq. Wong nek bronto ambek pangeran iku muji pangeran padahal mujine wis top. Alhamdulillah hamda yuafi ni'amahu yukafi'u mazidalakal hamdu kama yang bakhili jalali wajika azimi sultan. Iku cek kurang, cek tambah la nuksi tanaan alika anta kama asnaita ala nafsi. Jadi cara kasarane apapun hebatnya pujian tetap nyuwun sewu dari makhluk yang terbatas. Sing ora terbatas namung Allah. Mulane anta kama atnaita ala nafsi. Terus ditiru ning redaksi-redaksi selawat, ada ni amillahi wa ifdali, ada ilmillah. Maca selawat ning Kanjeng Nabi sejumlah ilmune
Allah itu kabeh pengganti adamut tanahi wa adamul khasri, kabeh pengganti itu tidak terbatas. Paham ya? Nggih. Ngono kok ora ero. Lah terus yang wong alim nerangno kangilan ngene, Mas sitok ra iso nerangno kabul kajate. Pancen aku berhak komplain. Aku lho ora kowe lho. Aku pancen berhak komplain. Ora kowe lho, aku berhak komplain. Tapi alhamdulillah nak tak komplain udah nurut. Nggih, Gus. Matur nuwun piye pancen kudu dilakoni kan. Afaman ana ta wong yamsi kang lumaku Alhamdulillah, telah kita simak bersama kajian beliau. Semoga bermanfaat dan barokah. Amin. Terus dukung channel ini dengan subscribe, like, dan share. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.